Dinteni lagi teka. Sapa angga inggi karo inggi angga. Diatur jemeneng saka palungguhane. Ayo, ayo kanca ning kisik gembira. Sugeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Radi mriki. Dipun keparengaken. Oh, jenengan niku piyayene Mundur, Ndes. Kok ndes? Ning kono wae. Oh, kok kepedean. Oh. Iji sungkem kula. Matur nuwun nggih. Nggih. Sampeyan pun sowan teng dalem panjenenganipun Pak Ngadiman tuwin Ibu Karsini. Ibu Karsini nggih. Sampeyan niku sinden wis rada sepuh ning berwibawa. Leripun saged ngendika makaten. Lho, saka kaduan ketok nek kowe iki mau sinden sing profesional. Tur resik nggih pasuryane Resik aurane. pasuryane aurane ya resik. Nggih, nggih. Lho, nadyan dhisik gawenmu tetek ning saiki wis mari nggonmu. Pecah pamoripun. Wis pecah pamore sak ndase. Dadi pamoripun nggih. pasuryanipun. Oh, nyatane ya sampean wis teko kene kuwi mau jam 10. Nggih. Nah iya, nadyan to. Kerokan renten parkiran kula. Dalane ngeten-ngeten to. Terus anu apa kuwi kerokan kowe? Kerokan renten parkiran gulungane kula copoti kabeh sik. Heeh. Kula lukar sik. Heeh. Ngeteh-eteh ngeten riyen lembe klamben melih kene. Oh iya ya. Saking tresnane kali Bu Karsini nyaken Bu Karsini keroyo-royo ten gubuk kula kok ya. Rawuh dengan jenengan kok. Janipun telepon kemarin nggih sampun mboten dados menapa nih. Kasunatan Ibu menika ten gubuk kula bibar saking peken langsung. Langsung mriko. Nggih. Oh, dipilih kok jenengan sebabnya napa mboten takon sampean. Bu kok kula lah anu kula pun nate ningali jenengan ten ngene sedulur kula besan pun nate. Asli nonton panjenengan ngoten niku. Asline kali ten ngen TV ayu asline ngoten. Bu Karsini ngono kuwi. Ngendika ngaten menika. Iya. Napa saestu nggih saestu. Nek Mbak Apri nika ayune gur nek wedakan nek jenengan dandan boten dandan ayu alami. Men penting enom. Bangane tuwa. Ya ora apa-apa tuwa nek ngangeni Merati, meranani penggalih, lan penggalih gambuh rasane, gambuh rasane cocok penggalihe. cocok penggalihe, cocok regane. Lah, ayu kae nek wong rera nyenengke ya nyawange mburohke. Nah, Dek, ama mriko. Kula pareng wonten pinggir. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Kowe mau kok teko telat ki ngopo? Oh jenengan mboten ngrasake. Ya ngrasake, kowe padha-padha tekan kene kok ngrasake piye? Lho, mepe kula niku dilewatke puskesmas kanan. Lah lokasine niku nggen kula niku teng kuburan mang bayangke. Napa kula ki sinden pagebluk apa piye kok tenggen kuburan lho. Ya. Kula ditemu piyai pundi sebelah gunung mriki terus diterke nggih motoran. Oh nggih. Lah mobile mboten saged puter balik. Nggih. Terus ditilar menika kula diterke motoran. Berarti kowe iki tekan kene motoran? Nggih. Mobilmu neng kono? Nggih, mbuh nika wae pripun mengke sing muterke pripun mengke. Iya, mesti engko bola-bali tak kandhani. Kula kengri apa jam 9 lho. Pun ngatan-atani. Iki lokasine setunggal jam kenggen kula mrika. Pun kula atan-atani. Lah iya. Lah nggih. Lah terus ajeng pripun? Lah terus mukane kuwi Apa-apa nek atine reget. Kuwi ya apa-apa ya ana kepalange. Ning nek atine resik, delalah oh apa ban bocor nek cerak bengkel. Delah ana lampu mati ana sing nulungi. Ning mergo atimu reget bosok. Ana ae pepalange. Mula sing jeneng rejeki ku ora mung dhuwit. Sedulur ya rejeki.
Google Map ngantek blusuk kowe saking trekahmu, tekonmu. Kok kowe ya geblusuk kok. Ning ya ngene iki. Tapi tekan kene wis nadyan teko blusuk mau rada tratapan ning tekan kene barang sing mau apa ki ngertosi sing mirsani semono kae senenge ra umum. Atine langsung Kaya dene mirsane piyai bersih desa. Iki mongko wong mantu. mantu Lah nggih. nggih. Piyai kene iki seneng ning budaya seni, ning budaya wayang. Nggih. Ha iya. Menika Pak Ngadiman menika Kalian apa Bu Karsini ketrima. Ketrima. Anggenipun apa jenenge kuwi Lek? Mantu. munduh mantu. Munduh mantu. Kula dongaaken mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang ayam tentrem bagya mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Metu wedok dadi wong wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe. Ya kowe Kowe barang. no nek aku arep ketok tuwa ijek lho. Ijek mutuk nan aku cek madolke arep apa lho. Lho. Alah persis kaya sing ning bogem lho. Mulane tenan Kak wis piyai iki nek seneng, oh tenan kok kuwi kowe anggar ngerti awan, oh jatine iki mau ora umum. Saestu mriki. Seandainya wingi iki mau durung kebacut aku ki mau tekan kene tegese rak oleh nanggapi rawuh ning kono. Ora ngerti nek kene kebak jati. Lung duwite iki bengi iki tak jaluki jati. Lho mriki niku Genah ge celengan. Genah go celengan. Lah kok yagane piye? Yagane kon dilatih jati kuwi no. nggih ampun. Wis kayak ireng, kayak usuk ngono. Panci daerah mriki menika jati menika luar biasa. Komoditi jatine kualitasnya becik. Saking Jepara menika rak kota ukir. Ya. Pedete jati nggih teng daerah mriki. Laras nggih. Luar biasa. Ya syukur bagi sewu. Ki eneng panyuwun lagon. Nggih. Saka panjenengane nek ora kleru saking Pak D Tarno, Pak Rahmat Mujianto. Nggih. Ngersake ya kuwi panggodaning katresnan. Nggih. Isa kowe pri? Saged. Oh iya. Ning nganggo bawa. Nggih. Iya. Ya, weh. Ning bawane pripun, Pak? Bawane bawa lanang ora kena bawa wedok. Wong wedok kok kon bawa lanang ki. Ya, dicampur mawon, campur mawon. Nggih. Bawanipun Bawanipun kakakan monggo pangkur ngelem-ngelem nggih kenging, ya. Pangkur nggih kenging, sinom ya kenging. Ya, monggo pun diaturke. Wah, jantenan piyayi nek le. Kangen kutan Saking Mas Hendri Solo nyuwun sida wasih Pak Haji Suradi Kuwasa. Wah, mirengaken wonten ing Pos Kamling matur nuwun sanget Pak Suradi. Ya iya. Terus ki, Mbak. mong sliramu kang dadi telenging ngati yo nek kowe sinden sing atine resik mbok nyoba nyuwara kaya ngapa Aku? iya Kowe ora ngedrop ya nek krungu suaraku ya, Nak. ora men Sok kadang-kadang ana piyai pinter tapi mentale ora dadi miyur suarane sok ngedrop. kalah agur karo Sukimene kok ngedrop Wos, Ayo. wos lama sanggonku. telak iki mbok diatur Rek yo kireki. Ana saiki swara wedok pancene ya rekoso wong wit saka lebaran pertama tekan sayane ora tau leren kok mula ya gerok iki barang sing lumrah. Wong bareng miskram barang kok. Miskram kok metune andong ki. Sakjarane apa ora ngrusak adalane bayi. Menika wonten panyuwunan Assalamualaikum Mas Tantut. Salam kawulijengan kagem Mbak Cangik mugi tansah pinaringan bagya mulya. Amin. Nyuwun lagunipun Gubuk Asmara gala-gala kalian jenang gula. Lagu menika kagem sedaya pamirsa. Spesial kagem temanten Sarimbit saha Mas Supar Bedol mugi kagem jampi saya.
matur nuwun sanget. Sawanipun dipun transfer saking Pak Lurah Argomulya. Pak Sumaryanto. Ya yang dicaske. Matur nuwun sanget. Nuwun Pak Lurah. Pak Lurah iki jane pyaine cilik kaya wis anggeni kae. Ning ya weh marantasi gawe kok. Ning bagus. Nek dhisik jaman durung dadi lurah, jur mapaki aku ning kurung kae, jur kebak oli kabeh awake. Ning bareng saiki dadi lurah wis ra gelem bengkel wisan. Mengke kula mbok diderekke to Pak Lurah. Engko mbok brakot. Lah kula kirik napa pripun kok. Wos lawasanggonku nunggu lho mapik lho apik nek lanang ya Lek malah kok reko-reko gelungan nanging ngamung leledo Apri genti nggih ngelingana rikala tinake wedok bongkar terus ke seliramu lanang seliramu jantik aku kena wedak kowe wong lanang kok gelungan aku kena wedak nek ngomong wedoke karo kono-kono karemu sing ngeterke sunat kowe iki ra ya aku to kacukmu ra gur semene iki to alah kaya kowe iki sembrono nek karo kono-kono terserah aku lho ngeterke ora apa-apa sing penting jebuti kuwi ora apa-apa aku dhisik ketek gur dikerik kunir iki lho kunir apane kok lho nambahi kadas ya tekrek kunir iki Kakung apa putri? Dak. Seliramu nate ngendika nanoninung tresno lahir lanang terus wedok tete lanang campur kabeh. Iki uga panyuwunan saka Mas Tri Susilo Ringin Putih. Dulur-dulur Karang Taruna nderek mirsani live streaming wonten YouTube. Matur nuwun sanget. Minal aidin wa faizin. Matur nuwun Mas, dawa sami-sami. Oh iya. Maka dipun aturaken panggodaning katresnan digarap langsung garap seragenan. Oke. Ya ngapa? Ya. Ayo. Apa artinya
Menawi miturut pamanggih panjenengan. Piye? Niku wau garapan apa gawek-gawekke kula? Garapan. Nek garapan kok niku mung ditujuke nggih kula. Lah pas kowe. Delalah. Lah piye ta lek wong iringane apik kok. Apikne pas aku kaya wong kothekan kaya wong uyak maling. Nek pas kowe kok indah lho. Tinggal joget penak. Tinggal joget penak. Lah nek pas kowe? Nek kaya kandhani wong garong konangan kae kok pri. Lah terus kowe piye karepmu? Nggih kudune sing rada penak. Ya senajan to cepet ning aja kaya kothekan dituthuk bareng. Jreng. Oh, dadi ora kothekan. Apa pancene wis Oh, kothekan. Oh, masake. Oh, nek cah Iki gamelan komplit kudu wong rondo, Cok. Omonganku jek alus lho iki termasuk. Iya. Ayo balenono. Wis tak kandhani. Tak suwun marang sebareng lho. Iya. Jreng. Nanti ana pengulangan, tidak ada repeat again. Ngopo kuwi? Pengulangan. Iya. Yo. Awas, ya, mengko anu. Tak suwun marang siram. Ngono kuwi ta le mbok karepke? Nganggo gamelan ora nganggo contong. Lah piye lho, lah kowe ngomongnya jreng ngono kok. Oh, lho, aku arep matur congor kono kasar banget. Gamelane dituthuk bareng, dituthuk bareng. Dah. Dituthuk bareng. Heeh. Terus nek nganggo irama. Irama sing kompak, sepite kurang cepet. Nganggo tek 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 ngono. Oh iya. Staccato. Staccato. Tek tek. Ya. Yang apa? Yang kayak apa? Bareng karo lambeku ya. Ya. Tak suwun marang siramu. Kowe iki kok malah Lambe sak tumangkari sak merang. Gamelane semene apik iki ra ditapi Allah. Allah, iki seratenanmu ya angel men. Innallah ma asabirin ya Allah. Lah jare kon tek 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 wis dituruti. Pakde. Panjenengan pinangka sesepuh mangadani. Kok malah njaluk. Malah nyunggung. Panjenengan pinangka pengarep pengendang. Lah ngesuwe pripun sampean iki? Nek mung mergo tresno karo aku ya tak langgati. Nek nang panggung profesional. Hah? Ya Allah. Sing profesional. Mbah Madya tok Betara Kala. Jenengan mang meneng mawon suwe-suwe penak suwe-suwe. Piye? Karepmu piye ora beneran ki? Wong wedok kon udut. Ya wong wedok ki udut to. Ya ora. Mak tak jolke gas. Mbok sing penak, Cok. Rodok kalem wis rodok kalem sesuai umurku ya. Tak suwun marang sliramu. Oh, dadi aja cepet-cepet. Heeh, rodok nglentreh. Ya. Gandeng iki Nglentreh sindang. Mas Ulut rungokno. Oh, mendem. Bintang tamu. Sing dikercake bukar sini karo Pak. Tak suwun marang Halo. Bu Karsini. Kang satu Sembah nuwun, Bu. tetap kula nganggani jiwaku. Sembah nuwun nggih Bu, niki tandha tresna panjenengan mesti mesake kula diplekutu rencang-rencang. Dupe hapri ayu senom ning ngiringi penak bareng kali kula do dak siyo. Kuwi mah Bu Karsini meling. Oh piye? Kuwi sawerane kon nggo tuku kotang. Oh iya. Wadahi cengel. Kotang yo wadah Pak Yudara kok wadah cengel. Lah payudaramu gur gombal kok. Sembah nuwun nggih Bu pun kroyo enten bubuk kula. Matur sembah nuwun gak nek aku ora tak suguhi apa-apa.
Jenenge wong kula wong wedok rondo ijen. Wedok nek kuyung ngadeg iki apa enek. Kok nek lungguh nyapu dalan. Lah iya. Pak Tarno, selamat malam. Loh, ya Allah, Pak Tarnoku sayang. Juragane anu, Apa jenenge? apa jenenge granit? Heeh. Sembah nuwun lho Pak, sampun kaping kalih nimbali kula nggih. Sing jenengan nanggap kula nika cementel dados kamar mandi, Pak. Nggih. Lah kula saya tuwa to, jenenge omahe apik nek kamar mandi ra dalam kok krasa kuyuh rung tekan gone wis entek. Lah, kowe iki kamar mandi dalam kok tidure di luar iki piye to, Lek? Prihatin, Nak. Sembah nuwun nggih Pak Tarno nggih. Matur sembah nuwun sanget. Gak bali rene kok katrem neng kono. Lah iki Pak Madya senengane astane waluwi lah. Nek karo kowe pira nduk ngono kuwi kok. Piye to Pak Madya ki wong genahan kok dijambaki lho. Lah iya. Matur sembah nuwun sanget iki mau panyuwun saka panjenengane bebundenku Pak Rahmat Mujiantos menika Bapak Sutarno Bose Marmer. Nggih. Kanthi redana 150.000 alhamdulillah Mbak Utsa Damasuri. Aku coba melempar mangga. Nangis lempar manggaku dapat. Aku coba melamar gadis. Gadis lamar jandaku dapat. Iki wedok apa iki? Wedok. Oh wedok. Beda prejengane wis ketok. Lho saka mburi, lho saka bodine. Lho wedok. Tapi ya tipis kaya aku. Saka ngiringan wedok, saka ngarepan wedok. Lah kowe Aku saka mburi, wedok. ngiringan Wedok. peralon. Lho, saka swara ki wis iso mbedakake lho, Lek. Saka utsa karo kowe. Lho, sing asli karo ora wis beda. Coba muni endhok ngono, Nduk. Endok. Kowe, Lek. Ndok. Lho, beda ta? Kandhani kok. Sak ndoke kok beda ya. Lah kowe duwe kok. Dipun aturaken gubuk asmara panyuwun saking Pak Lurah Sumaryanto. Oh nggih, Bapak. Pak Lurah. Sesuk nek nganti Pak Lurah transfer sawerane ning aku, Nggih. tak sawerke kowe genti. Apa kuwi tak transfer ning kowe genti. Estu niku. Lho piye to? Oh nggih, matur nuwun hati. Nah, matur nuwun sik karo aku. Nggih, matur nuwun, Bapak. Ah, Pak Lurah ki nek transfer ora mung sithik 1000, pokoke 100 ora. Lah terus pinten? 2 juta, 3 juta biasane ngono Lah, kuwi. lah, lah, lah. Panjer kuwi. Panjer sok mayang nang bersih desa kok kowe iki ya. Walah. Ya, mangga dipun aturaken. Ya mangga. Sadamasuri saking Weru Sukoharjo. Gubuk asmara Nggih, garape Tante. nggih, garap seragenan. Nah ya, mangga ndek. Lakun tak. Iya. Das, das. Ya iya, ya iya. Buka resini. Joget Rin, joget. Asik. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ae, ae.
ya melu jengglek. Nyenengke lho dadi ya. Lah piye? Derek cekap lho, Bu. Enten mriki mawon Dicekapke niku. riyen lho. Monggo mriki Bu lah. Mengko nek Bu Karsini iki nganti kesel, sing tanggung jawab wong loro. Lah iki mau wit dina Setu nguntelke nganten minggu wingi wis campur sari. Awan mau campur sari tamune ora umum saka pasar ora umum kok kon joget mletel ki nek nganti mengko. Menika saking Tresnanipun. bungaipun nggih Bu nggih. Nggih. Mboten sayah ta Bu? Mboten. Mboten lho. Mun monggo Bu jenengan kula wangi melara gelem ngono. Ya monggo. Ayo Dek Uca. Ayo, ayo. Asik. Iya, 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 iya. Aku kowe dadi garwa. Gas, gas. Iya, iya, iya. Goyang sampai bawah, Bu Karsini. Yo. Iya, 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 iya. Apa iki kurang ajar? Cekapke Bu. Ayo, Nduk. Sembah nuwun Ibu. Sembah nuwun Bu Karsini. Pinaringan sehat, panjang yuswa, tutuk momong putra wayang. Amin. Nggih. Nggih. Le bebakulan paringi laris, Laris. berkah benjang wayangan mah. Le payangan ping 4 lho Bu Karsini iki Lah, kan. nggih ta, lah. Kecupitan putrane ya wayangan. Orang Graita lho Bu Karsini iso ngebor lho Lek. Saking trekakmu piye sepur. Saking remene kok Bu nggih. Sembah nuwun nggih Bu. Mosok bapak kalah karo ibu ya. Sapa? Bapak kok mboten wonten minggah panggung. Oh, bapak ini piyayine kaya Janaka kok kendel kok piyayine kok. Pangadiman to. Nggih. Nah, iya matur nuwun sangat. Panyuwun saka panjenengane garwa Pak Pri. Wah iya, Bu Desi. Bakule mie ayam. Bakuli mie ayam. Wah, wau diampiri kabeh sak rombongan kabeh lho, Mbak. Jing, kula tak sowan mriki Mbak sekalian. Oh nggih. Nyuwun anu mie ayam kula dereng le Pak Bu, nggih. Lah Nggih. Pak Pri dereng lho kula mengki. Nek mie ayam tok ora sanggo bakso. Lah apa? Wis duwe. Genduk Mufidah Lah Sofiana. iki. Bu Pri ngersake supaya Mufidah ki ora sah nembang, ya ta, nembang mengko penjelane Mbak Putri. Mung si genduk iki mau diaturi joget. Joget tunggal wae. Mending nek pas ref engko bareng-bareng. Oh nggih. Ngono ya. Kalau mau ngersake bajing loncat nggih. Bajing loncat. Nggih, ya. Ya, ayo ngadeg kok Ya. rene. Lagune
Bajing kok. Wah iya. Wah mangga semangga mbakmu beda. Penontonnya dawuh Pak Tungtat. Pak Tantut kok tuntat. Oh, Pak Tangtut. Pak Tungkak kowe kok. Kok senengane ngolak-alik jeneng. Omahmu ngendi, Nduk? Kula asli Tulungagung. Saniki pun hijrah wonten Solo. Nggih, leren. Pun duwe bojo. Dereng. Tenan? Iya, masih lajang single. Wah, masih lajang. Nggih. Kuliah? Masih tinggal skripsi aja. Tinggal skripsi aja di STB Alia Yogyakarta. Oke, terima kasih sekali Mbak Mufida. Mbak Mimin, tasih single menapa sampun gedabel? Kula tasih kenyong, Mbak. Kenyonyok sinten? Kenyong jaran. Oh alah. Saiki njenengane Mbak Apri lenggah. Siap. Kuwi do. Engko nek pas ngerep bareng lho. Oh, nggih, pas ngerep lho. nggih. Enggak lho. Wah. Oke. Wes, kowe khusus nari, Nduk. Nggih, sendika. Kami solir ora lali to? Bahkan niki wau kula pun ngambil kalih Mbak Putri pun konfirmasi dari pagi tadi. Oh. Dek wingi Pri mayang ning Sukoharjo iki malah kami sole iki mau keri ning panggung sadurunge. Wah, wis Mbak wis rasa nganggo ae to dah mah apik. Aja ngono. ndaru iki malah ngono kuwi ae. Ndaru kan. Mulane kuwi. Lah Mas Daru ki masa kula ki tiang alit. Mas teh pendiam gitu, halus, enggak neko-neko. Terang jembel kok muslimin iki coba ngendi. Nah, ini belum tahu dia. Ya. Ayo diaturke, awas. Ya, yuk. Mbak Putri, Nggih. Bu Desi ini, kowe ngene ya ngene. Bu Desi niku wau aslinipun saking Piyaying Garut, Jawa Barat. Nggih. Kelurahan lan Mokal, beliaunya nyuwuni lagune Bajing Lonca. Garwane Pak Pri menika lho, Mbak. Nggih. Oh, Nah, mekaten. nggih. Pun diparingi ta niku wau? Sampun. Wah, nggih, Malah matur dipetakne jeruk barang. Wah, Pak jeruk barang niku wau nggih. Nggih. Nggih, mie ayam nggih, cong nggih, Pak nggih. Ha, cong Baksunipun baksone nggih. cong. Daginge kraos. Nggih. Pak, Ngopo? ngantos jam pinten niki mangke? Nunggu sik yo. Mangga. Ya. Ayo, Mang. Bajing loncat, bajing loncat, kastana, aduh. Abdi lepat narosanta tiang galang.
saya munggah meneh lho. Jan ora mboten negake. Lah nggih mesti ora negake. Mufidah, kowe mau diparingi karo panjenengane Bu Desi garwane Pak Pri. Nggih, menika diparingi. Mau sing sore mau dititip ning aku 100. Nggih. Nyanya tambahan nduk. Lah wau kan Mbak Putri pun jenengan korupsi karena sebagai dalan telese wau to, Pak? Ora sida nek dus wingi ngenaki ya tak kweneki ngono iki sak terus. Lila legawa niku jenengan maringi. 50 wis tenan. Mak anu mangke enjing jenengan mboten nukokke kula sarapan. Tenang, ngene yo siam jenang 50.000 modal kowe mangan ngene. Blenger. Ya, monggo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Iya, matur nuwun. Weh, ja. Mangke masakke lodo nggih, Pak. Oke. Aku kon masake ora coro-coro iki ora. Lah iya, sabar. Wuh, mulai aku sabar iki sapa? Tenan, wingi iki melu campur sarine Pak Lair kuwi keturun. Nek aku, Pak Lair wis aku tenang aja. Men. Terus nek ngantuk wah, matur nuwun Mbak Sintia. Wah, jumeneng saking palungguhanipun run ya mangga. Hello.
Terima kasih. Selamat malam Mbak Cynthia. Selamat malam, Mak Cange Mbak Limbo. Jan iki jenenge cendhek ipel-ipel. Pun, sampun. Nggih, mandeke tempel mawon. Nah iya. Kang Bakar rak kadigdayane lho. Apa, Mbak? Suwantene sae. Nah iya. Wis kuat ndas loro pisan kok anak loro. Kok terus ndas loro ya? Lah iya. Ndas lele. Iki garapane alusan lho Lek. Nggih. Alusan beda karo Beda karo Mbak Mufi. Oh, Mufida. Nggih. Jawa. Menika saking Pak Priugi wau nyuwun lagunipun Lestari. Oh, Ning digarap nganggo musik. Oke. Pengarep ban leren mergo mau dua campur sari awan kabeh. Waduh, laris kabeh, Laris kabeh. alhamdulillah. Tapi dengan satu catatan Mbak Apri, Pripun? Lestari itu adalah penciptanya ada di sini juga. Oh Oh, nggih. nggih. Pencipta lagu Lestari. Sapa? Mas Vito Fernanda. Fernanda. Kiyaine sing pundi? Ngagem baju Sing gondrong menika. gondrong baju biru ya. Baju biru menika Sing nyiptake penciptanipun lagu Lestari. Nggih. Senes sing nyiter lho, kuwi padha Niku nggih gondronge. gondrong. Mas Vito parang ngaju meneng biar masyarakat Nggih. wonten ing Argomulyo pirsa. Kersane pirsa. Lagu- Rene Mas, Rene. engko Jumeneng, nyanyi Mas. bareng. Jumeneng. Ya. Lagu monggo. niku dina tak go nyambut gawe kok. Lah, Tur iya. nuwun ya Mas Vito. Weh, mrene Mas, tak pamerke nek bapakmu rak mayang ora tau mbok tunggoni. Nah, aku kan bapakmu rak iso pamerke iki anakku endi, nyatane dibuktine ndi. Lah. Lah iya no cekno ya. Lah iki Mau atneng legene pengastune aku kok badhe nyun badhe nyun pengastu teng legen kesane angsal kathok sae ngono. Ya, ora njaluk bapakmu boten ngono. Lagune Lestari. Lestari. Ya, Menika udah. ingkang nyiptakaken lagu Lestari Mas Vito Fernanda menika piyayinipun. Nawi lagu Lintang Asmara ingkang ngripta sinten to Mak Cange? Anak kula Mas Durwendra Widatama. Piyayine ingkang pundi to? Nika sing kepet-kepet niku lho. Oh, ingkang rasukan Lintang Cemas. Asmara Oke, niku sing sing kepet-kepet Eh, ya eh, Pak Blas. Jumeneng Jumeneng Mas. sih, Jumeneng Jumeneng, Mas. Mas. Jumeneng Kok Mas. ngacek nek kucaku itu. Nah, Lestari sik. Lestari, Ya, ya. monggo. Ya Mas Vito. Ya, mbok rambutmu digondrongke dibiyak to, Le. Ben Riap. ketok riap-riap ngono lho. Lah, ngono bagus ngono. Ya ganteng no. Oh, ayo bapakne. Karo bapakne kadoan. Bapakne sing bunang niku. Tak kadoan. Wis kado, Pak. Anu kados sing ten video klip nika lho, Mas. Sapa sing ndi? Anu Mas Vito niki lho, sing enten YouTube nika. Lah nggih, bapakne nek turu mlongoh ngorok mlongoh iki anake ora demes kok. Turun aku. Ya, mangga diaturke. Mangga, ya dadas. Dewi katon lam-lami apa-apa wawangi semi harum kembali melangi dasar hulani Nanda putra penyelir Bapak Harinto. Wayang. Wah hebat ya, mapunanku hebat-hebat kabeh kok nduk tenan dayan. Ya menek turu angel gugah-gugane. Wis lumrah, terah kurung iki ngono kuwi ya. Oh iya, sing penting nek teko ning taruk ora nelat-nelat. Apa ya eneng oknume jenenge an pokoke inisale S. Samudra. Mas matur sembah nuwun sanget saiki Mbak Mimin karo Mbak Apri diaturi nembang khusus kagem temanten sekalian. Lagune apa? Katresnan sejati, Mbak. Iya. Spesial kagem temanten kekalih. Spesial kagem temanten kekalih. Lah iya. Mengga
lagune katresnan sejati. Oh ya dados ya. Sembanipun perkara lakon sing durung diaturke mengko ning wanci gara-gara ya sowan sinuwun ndek nampa duka ya nduk ayo tak derekke mak iya bani bawaka si ing guna geni dahana trining rana kadyali